wanci menika kinarya lampahe nenggih rebut kaprajan denya cinarios yen to Ki Surayudha mapan ing Padepokan Gunung Sari gadhahi kekalih putra ingkang nami Sento Tuwin Gendro. Kekalih putra sanyata sampun diwasa mila duk rikala kepengker Ki Surayudha pitungkas dening putra-putra yen to kepareng badhe nurunaken tuwin ngaturaken sadaya padepokan lan pandherekipun dumateng ngarsaning keng putra ingkang unggul ing kasekten. Mila Kipraing Gento Tuwin Sento dados prahara kinaryadu kasekten. Sento Bapak. Iya. Duk rikala kepengker kula mireng yen to panjenengan badhe saleh ateges panjenenganipun ngasta wonten padepokan sampun sepuh. Iya. Betah putra ingkang badhe nglurut sedaya gadhanipun Bapak ateges mesti mawon tumiba dening kula ingkang langkung sepuh Bapak. Mila saderipun panjenengan maringaken kalian kula pamatur nuwun kula tanpa upami parandene kula pun mantep yen to panjenengan ingkang badhe ngaturaken sepadepokan lan kasekten panjenengan dumateng kula putra pembayun kula ingkang barep nanging eling lho Bapak. Rayi kula ingkang nami Gento menika piyambakipun licik pawonganipun culika mangsa borong panjenengan anggenipun kepareng dadaki marang putra jenengan angka kalih supados saged lancar lan gangsar anggen kula rebut wontenipun padepokan lenggah kinarya juru utawi brahoning padepokan Bapak. Iya. Colek-colekku kabeh Sento utawa Gento. Ya, aku wis tuwa. Nggih, Pak. Dorungokno iki ana wilayah Bulurjo Arusura Teleng. Nggih, ning ngeten Bapak, nyuwun ngapunten. Iya. Ampun seru-seru mangke ndak Gento mireng pangandika panjenengan pripun? Ora. Pangaturke kula mawon, Bapak. Iya. Aku wis tuwa. Nek kowe kuwi iso kaya Bapak aku di padepokan yaiku Gunung Sari. Ya. Ora sore-sore tak turunake. Cocok kula mesti mawon ingkang badhe lurut Bapak. Loh. Gento. Piye adikku? Sento. Aku ora trima najan aku krungu ana ing sak mburine pargian ki mau. Kowe muni apa karo Bapak? Aja licik-licik marang aku to Sento. Jane aku mono bakal primpen mergo iki wadi rehne kowe wis krungu Gento. Eling, aku kakangmu luwih tuwa tinimbang kowe. Aku kang bakal ngenteni Bapak ana ing padepokan. Ngilmune Bapak wis tumurun ana ing aku. Mula becik aja ganggu gaweku, kowe manuta karo Bapak kalawan kakangmu. Ora sudi to Sento. Nalika ana ing papan kene padepokan Gunung Sari arep tak tampa kabeh sing jenenge Gento ora trima. Bapak aja ngono kuwi Bapak. Sawijine kowe ndek putra kang loro, bagus rupane nanging beda pengati-atine. Aku ora banget ring licik. Kepaleno aku. Genos kowe aja padha padudon. Kowe arep nuruti Bapak. Apa kowe duwe kasekten kaya dene Bapak? Aku kang luwih tuwa. Bapak wis nurunake marang aku. Sing tak arep-arep ya mung kasektene Bapak marang aku to. Mundur.
Gento eling mawas gento para raseksa belanono hei Pieto waspadakno ayang-ayangku Denawa raseksa loro tinimbang kowe wirang mundur ketimbang gadlak marang raksasa ora trima keparat senajan para siswa-siswamu nanging aja wedi karo kasekten sing tak tampa tak jika ana ing laladan Gunung Gedhe tak trima tak jaluk tandang gawene parat. Yen aku duwe raseksa, kowe duwe apa Gendro? Sing tak jaluk tandang gawemu. Mundur. Piye? Sawijine tak tokke. Raseksamu Surabaya maju. Maju. Denawa maju dintake wis cukup aku urung trima sawijine ingon-ingonku kang sawiji iki tak baleke ana ing Gunung Gedhe nanging aku isih duwe para siswa Warok Suramenggala parat kae mono waroke dilondonge bapak kak nyoto lecek kowe yah ora dadi ngopo Denawa mundur bali ora kowe sawijine singa bareng bali kang ingon-ingonku ana ing Gunung Gedhe tak jaluk tandang gawemu sampun siaga napa dereng
napa dereng? Ayo, glondonge Gunaraga. Wiwiti. Jo kalah Gunaraga. Yo Gunaraga, balamu Gunaraga. Para siswa-siswaku, tak jaluk tandang gawemu, aja ngisin-ngisinku. Para kawulane sampun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Sampun. Para siswa-siswaku padha siagana anggonmu kegladen nira siagana do tumandang karya sampun siaga napa dereng sampun siaga napa dereng Kebar Kipra Bidang wa
Blondonge Gunung Saryo. Eling-eling sira manungsa mumpung ana anggonmu salat kaji mumpung durung kadotan malaikat juru pati Alir-alire malaikat arep nyambut nyawa nira mula kanca sing waspada ibadah mengalah dunya la ilaha illallah luweh mulya luweh mugi mandone ning ana suwarga pitak kula widodari kasor babut dari ngangoni Bola kiprah kibarke. Ayo, ayo, ayo. Wah, ayo. Wah, wes, ayo. Wah, wes, ayo. Wah, ayo. Zaman wis akhir bumi goyang akale jumir nakarane goyang Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi akale jungkir negara zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi
piye sawijine ana ing papan kene aku durung rega yen durung rampung anggone para siswa-siswa ku gladhen. Siswane bapak udu siswamu. Bapak menehke aku apa menehke kowe? Titenono deloken kasektene dhisik. Ditandang gawe mico. Ayo baleni, Cok. Ayo. Prasaja wae Gendro. Aku durung rampung. Becik kaya ngene Gendro, Gendro. Piye Sendro? Sing adil, aku kalawan kowe tunggal. Ora iso. Aku kalawan kowe tunggal. Ora iso. Perangan kene duwe aku. Perangan kono duwekmu. Tetep tuaku. Ditandingi. Kabeh iki para siswa-siswane bapak neruske bakal aku. Ora bisa. Kowe sing ana, aku sing ngene. Ning kudu janji yen to badan wakilmu kok kono kalah marang kang perangan kene, becik kalah. Saiki sawijine ngono penjalukmu tak turuti. Ya. Sawijine ana ing para siswa-siswaku iki tak jaluk tandang gawene, tak jokke sing gedhe lawan sing gedhe, sing cilik lawan sing cilik. Dlontonge raga dadi maju, aja nganti asor. Maju. Sasi. Maju kene. Aja nyepelekke para siswa-siswaku. Sendro. Delokeng siswaku sing ana ing kene. Waspadakno Gendro. Luwih tuaku bareng tak jaluk. Dlondongku cilik kasektane gedhe. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suku-suku batok ilailo sirama menyang solo lele payung muda ajendit lolo loba ora obah yen obah medeni bocah urip golek duit. Waspadakno kene. Tetep siswamu luwih asor tinimbang siswaku. Aja kakan sumbar gento sawangen dhisik. Delokeng dhewe
Sruduk dasi Rogo dadi tandang Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim subuh batok elailo sirama menyaso olah payung utuh jendit lolo lomba wong mati ora upah yen lomba medeni bocah yen urip golek duit. Gitu cukup. ora maido yang kasekten wimbang marang aku ning kaya-kaya aku durung lega Aku durung anggone para siswa-siswa sepisan malih tak elingke sun elingke becik ngalah kakangmu wae Aku ora arep ngalah. yen to kowe tetep durung bisa ngalah aku durung trima Tak anteni nang tak endi? anteni telung dina kasana ing palagan kebon Bima parat tanding anteni. kalian ada idak Tak kowe anteni ning kebon Bima Boyolali. Sawijine tak idak dase. Gadot kaca edan, gadot kaca edan, omahe ente-entean. Kaca edan, kanut kaca edan, omahe ente-entean. Hidup gunung, ono serat bangunan. Kaca edan, kanut kaca edan, omahe ente-entean. Warok sura manggala, warok sura manggala, kang gagah paning prakoso. waroke suranata waroke suranata yekti sedhi mandraguna katon jaidan kowe anta-antaan kulon gunung ana warok padha gladhen Warok-warok sekti, warok-warok sekti, waroke sang Wirata. Ayo, mantu kabeh. Ayo.
ku